warahmatullahi wabarakatuh. Sebelah kanan semangat menjawab, sebelah kiri semangat untuk makan malam. Ulang balik malah ya Pak Bu. Ayo sing dahar diindek nese. Ya, kita jawab salam bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun ingkang jawab salam kula dongane kathah rejekine. Sehat badane, panjang umure, gendang lunas utange. Sing kari buanter terkompak nggih. Matur nuwun. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kawula hormati sesepuh bini sepuh wonten tlatah dusun Hulurejo Gadungan, ugi kang kawula hormati ingkang hamengku gati dalu menika panjenenganipun Bapak Ali Mustofa dalah Ibu Anis, ugi ingkang kawula hormati pinanganten sarimbit Mas Rizky Ardian Wijaya kalian Mbak Ismawati Wulandari, ugi kang kawula hormati keluarga agung ugi tamu undangan ingkang sami rawuh dalu menika. Ingkang sepisan sumangga kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala ing dinten rineng kalenggan menika kita sedaya saged angrawuhi pahargyan ingkang agung menika. Wonten dalemipun Bapak Ali Mustofa dalah Ibu Anis kanthi mangayub bagya dawuhipun pinanganten Mas Rizky kalian Mbak Ismawati sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan Allahumma amin. Sholawat salam boten kata lumpen katur kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kalih panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir Allahumma amin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapak Ali Mustofa dalah Ibu Anis ingkang sampun kersa nimbali kula anggenipun dalu menika ngunduh mantu lumantar kanca-kanca campur sari mayangkara niken salindri nyugata tamu undangan asung panglipur kagem sedaya para rawuh ingkang rawuh ing dinten menika. Mugi-mugi sabubaripun pargian dalu menika Bapak Ali Mustofa dalah Ibu Anis tansah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah, pinaringan lancar usahanipun, tinebena saking sengkala rubeda, pinayungan rahayu wilujeng slamet. Amin. Kagem pinanganten sarimbit Mas Rizky kalih Mbak Ismawati sakinah mawaddah warahmah ugi barokah, mugi enggal pinaringan putra ugi putri ingkang saleh ugi salehah. Sumangga Bapak Ibu dipun midhangetaken menika pasugatan saking kanca-kanca campur sari mayangkara nike sa